Piye ning jero kene? Mriki desane Budi Ngunut. Sedaya masyarakat Ngunut sehat nggih. Alhamdulillah kok ramene kaya ngene. Aku wis suwi ra ning babatan. Apa ning daerah Ngunut sak sik pisan iki to, Bro? Diantun mriki nek ya ayu-ayu. Iki roy. Ayo apa? Lah katane lho piantune lho. Wong loro iki buyut kok. Ya apa? Wong iki resik. Lah piantune lampun sepuh. Nah, iki ora domingken ora. Iki delane bae langsung sarep. Sume, kuwi tandane sume. Jatuh ki, Pak. Lah ngono didongakne. Ya ampun, iki tenggriane sinten? Bapak Mohan. Ya kan sing ora umum piye nek ngunut ning omahe Pak Mohan iki. Ora umum. Anggap riyo gedhen, ganongane kentung bongge karo dole abdan. Jatine wonten 6 dalam rangka peresmian bonsai sawo nika alhamdulillah. Oh, bonsai. Iki lho, iki kuwi ya sepeda iki. Bae lucu kok. Adewe pola sing apik. Apa apik guru tak kutuk-kutuk. Paling kendal lek iki lak rombong aku. Ya kowe dhewe. Kowe melu sapa? Apa melu aak rene. Bantu enak. Kowe golek dhewe ngono. Aku yo kanca tukang megem kene lho. Wong-wong cuma beripir mumet dah. Kowe rombonganmu kono. Oke, siap. Lanang tok. Iya. Awal wong wedok Di banci. Parecing ya. Iki lho. Ya. Batese iki rono nggonku, nggonmu rono nggonmu. Oh iya. Ya pengen Ora kene. apa-apa. Iki orang bulan lebih 10 nanti kok. You sit down please, sit down please, sit down please. Iwe kok piye? Aku karo tole dhisik. Ya, Cah. Dri. Wong iki sing digugu omongan. Oh, batas tak pantas. Lah sik kono ae lho kok. Batese dhewe ngendi? Iki Kene. Iki rono gone sapa? buatmu. Iki rono gone sapa? Buatku. Lah pengrawat iki melu gone sapa? Buatmu. Lah iya Kayak tadi tukang soli main golku pacar orang apa ya? Piye. Balenine. Pengrawat gone sapa? Golku. Kan munggo ora ngendangi kowe. Ayo. Terus Lah saya ada soalnya mau ini. ora apa-apa aku ora geson. Aku sik iso bengok. Aku ngapo. Ngejaremu aku ora oleh geson. Oh iya lah ya. Bawa bis.
besok. Ora apa-apa, aku bunga-bunga nyiksa. Tepuk tangan semuanya. Kulo tepuk tangan tuh orang saweran iki bener. Itu wong lanang. Ora nek wong lanang wedok madang kok. Wong lanang iki terus sampe ica-ici. Rene iki adewe niate menghibur. Ora kok semata-mata golek duit. Ora duit ditel apa? Asisten, asisten. Sik bos. Aku ngene iki harga diri aku. Kepet. Sampe kok jangan Asisten itu. Kalau mancing omaku lho. Hei. Orane guna ana gono. ngomong karo rombongan ngomong karo. Ini menenge nyatane kok. Oh, duit kaya musuh. Ora nggawa lali. Oh, dulu lu keri no. Apa ke? Aku wis dewo. Jalo. Ora. Setrum genset solare 200 kok 50 iki. Tapi nuwun sewu sedaya niku lak diitung saka keikhlasan. Alhamdulillah kula niku karo kakangku ngene iki ra padha andum rezeki. Ora kena sebenarnya kena gitu jamu kok. Ya. Kalau biasa kan bayar. Iki kok soal duit ayo. Wes tampane setrum. Ora kok. Ya tak empak nenek. Gonku ya empakno dhewe. Ini kan, ini maksudnya ekonomi semakin lemah. Ya. Maju ini supaya Ya sapa to? Jadi ini ada yang kesel. Oh. Oke ngene. Bayar saya yang aku. Oh. Nah nek ngene oleh ngene. Enggak iki oleh iki. Bener. Tidak. Menurut rumahnya orang pun Swidak, ya kan tak paruh rombong aku. Pak Mohan ngapunten nika pun men 80 nika. perlu. Wayahmu. Ya jang rame. Aku wis pecel gitu. Aku pikir kene. Oh aku serono kok. Nuwun sewu nika sampun apa dereng? Kok kening iki. Iki kulino kening. Kok ora lucu isi nang. Isine ngapet.
semono uga rasane atiku. Senajan mung sedelo ora dadi ngopo, kangene atiku. Ya Allah, wonten widodari di pangku kirek. Lah masa to kok iso Kirek potongan moncrot. Aku mangku iki tak kira penak mendelep dengkulku. Ketok kok kalau kuru mbok kok cedekan kok dremolen. tapi lah apik to. Apik kok aco mbok kok cedek ya suarane mak ses ses ses. Lah ngapa kok ngono? Ngetik kodok. Kowe oleh sing sisih kae. Ya. Aku sing rada cilik, menik-menik niki ya. Kowe ora usah njaluk jatil iki tekan artis yo. Lah terus Dangdut. Sopo? Dangdut ya langsung. Sopo? Dangdut Indonesia terkenal. Dari Sumatera, Sumatera. Lah itu bener. Duwi sesepuh ya sekarepmu dhewe ya. Iki piantun sepuh. Lah kok tekan Kok iso Mbah, nuwun sewu Mbah Kong, alhamdulillah niki sepuh. Rek. Oh siap amin amin nggih. Request kerinduan nggih Mbah mungkin Mbah. Aku. kerinduan dasku. Duk Santi. Ngeteri bae sontek to. Jenenge romantis ki ngono kuwi. Romantis apa malah? Enek wong lanang kesel nyambut gawe, ndang dijamoni ya dituntun ben mesra. Lah aku tak tuntun malah tau ucul kok nding-nding nglentang. Lah kae lek bojomu traya maling to. Maling dasmu urung edan lho kayak gitu. Aku wis, Wis, wis. wis. Bengke lho ya kemlelet. Bengke salah ya kemlelet. Golek dhewe. Kek tak tekok, kowe golek wong wedok sing piye? Gede bokonge. Hei, Astagfirullahaladzim. kemarin sapa? Lah kok nyapa kok gede bokonge? Tak mlaku apik. Piye lek mlaku bokong gede? Ngono Kowe kok uduk jatil kuwi mbokmu. Saiki ora sah perlu tes DNA nek iki anake Pak Eko. Lah apik ngene iki lho. Apik wong sing kok ingeti duwite kae. Lah kok. iya apik. Aku ki wis apal lah. Ya.
kaya wong ketangan kudu nangka Mbak Denes matur suwun, Mbah. Sampun kersa nyupport adik-adik. lah kon mang ate ora kok ngene iki mang metune ate tek glunus ngono mau Kowe beda. Lek kene iki padha adewe, ya golek butuh. aku yo pengen sing enek manu-manukan wae Pak. Beda kuwi menika gagrakan lawas. Oh iya legend. Seniore adewe legend. Ya, iya, no. Gagrakan lawas. Wae ndasmu nyapok. Kayak ya wong sepuh adek kok ndas-ndas. Oh sepo apa jungkel ding 6 iki. Niki ingkang disunat pundi ta niki? Oh, Pundi? sunat. Oh, jenengan disunat, Pak. Oh, Entu. Iki bose adewe. oh, bose. Lah yo nang ngarep kok kaya. Dasar cilik apa gede jajak. Ayo. Adek mak ya ampun. Ya ampun, wah. Dek, sinten namine? Sapa? Singo. Sing itu. Rungokno neh to kok iso. Rungokno neh to, sinten namine? Oh, paus. Sapa to? Gawe F. F. Ya bener paus tapi gawe F. Faustin. Oh, tak kira Faustin. Faustin kelas pinten? Kelas 3 wis wani sunat ya ampun. Kendel, Kowe mbiyen lulus SMA ya nggih ya? Lu SMA mau apa umur ame urung sunat, Bang. Malah jeblas. Rada rene cah bagus. Aku ngrungokne critane Mas Mohan iki kok rada keronto-ronto. Nyapa? Lah iki lak bature wis padha disunat tahun kepungkur to. Iya. Bocah iki ora gelem disunat. Lah ya to. Lah emprek ya mumet wong tuwa, nek pomo anak wis wayahe sunat kok ora gelem sunat. Akhire duwe nadar. Apa kuwi? Le kowe nek pomo gelem tak sunat, njalukmu apa tak turuti. Oh, menak lho, pakmu menak. Alhamdulillah guys kelaksanan. Apa nadar? Kowe pengen ro ra njaluke iki apa? Jale apa? Gelem disunat ning padakno karo ndase Mas Punggi ngono. Alhamdulillah menika ampun kelaksan. Loro su. Apa tumono? Titite iki dibentuk dasku. Ya kan kemajuan zaman. Aja guyu. Kantongmu kae nggo duit ora ya. Gak oleh ngono ki kok. Ya semoga kagem Dik Faustin dados putra ingkang soleh migunani tumraping bangsa negara lan agama saged mikul dhuwur mendem jero derajate kedua orang tua. Genti kok. Ayo maju. Faustin Paus. Wah, angel lho ojo. Angel lho kok. totalitas lho. Oh yo. Wah, kok mikir ya. Wah, Faustin. Jenengmu yo angel nyampur songgeno ngono ya, Bro. Mau bocah saiki kok karepmu padakne zaman kepungkur. Faustin. Fa ini fakta. Fakta Fakta niki dadi nyata wong seneng cinta budaya. Akhirnya sunatan njaluk reokan. Enggak butuh kata-kata tapi bukti nyata. Dadi wong lanang besok iki ketoke ora kakek ngomong ning akeh nyatane. Nah, kuwi lho. Iya. Lah, sapa apik meneh. Lah alah, iki lho kok jokono iki. Us. Iki usus. Us iki karo S. Iki ulo. Mbok ditotot sik lho kok. Kejeron lho dasmu. Iki utama. Sing diutamane besok wong tuwek dhisik le ya. Nah. Ora sampe kira wong wedok sampe wong tuwek mbok. 5 waktu aja sampe lali. Aja sampe lali. Nah, kuwi wong wis menganjak balik. Sementing sampean saged nyenengne wong tuwek. Nah. Halale njolek rezeki jenengan penak. Nah, kuwi kok iso. S iki S pilek S ngombe S pilek. S iki syukur gek duwe rasa sungkan. Kaya wong ki nek gelem syukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah. Pangeran. Kayak wong iki ya gampang sungkan ning wong tuwek iso amit. La in syakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabil sati. Lho rungokno kuwi lho. Kok ora kowe dhewe ae. Lali aku kok. Tin Tin iki
sing ngati-ngati. Kowe besok wis lulus sekolah kerja sing ngati-ngati. Kudu ndelok kiwa tengenmu aja gampang terprovokasi karo kawan-kawan. Nah, kudu iso milih kanca. Masuk kancamu tukang mendem semen iku ora mendem ya ora apa-apa. Lah kuwi. Aja sampe kegawa. Aja sapa kaya aku, aja kaya aku dendemi wong-wong aku mau. Wis urung ya. Wis, Tin wis. wis tin. Tin sampe. Ene urung. Ene urung. Iki nikmat. Nikmat. Nikmate sampean pangkat ditambah karo Gusti Allah lek sampean nggih seneng wong tuwa. Nah, kuwi urung. Kowe krungu ora tok meneng ae iki. Kok ngundangi iki kok. Ora kok iso. Oh, sik dibungkus lho iki iki. Penting sekolah sing pinter ya cah bagus ya. Wes sip sehat-sehat pokoknya. Wes alhamdulillah. Mari Pak Muhan pundi Pak Muhan? Pak Mon. Pundi? Pundi dia? Oh alah nggih. Kula wau min 80 nggih Pak nggih. Lo 30. Lanjut ke. Terah ya pas ya. Aku nggawa adikku, awakmu nggawa ari-arimu ya. Arane ndasmu. Lah yo sumpah tok. Kowe saking kakek ndelok TikTok. Akhirnya joget kayak Ya gede kowe cah bagus.